Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, salam sejahtera, berkah dalem. Wonten ngarsanipun para pepunden, para sesepuh, aji sepuh, saha kasepuhan wonten ing dusun Merapisari ingkang tansah kinabekten. Wonten ngarsanipun Bapak Kepala Wilayah saha Bapak Perangkat BPD RW RT saha Muda Taruna Mersika Dusun Merapisari ingkang kawula hormati. Saha wonten ngarsanipun sedaya masyarakat warga ageng Dusun Merapisari ingkang boten saged kasebat setunggal mbaka setunggal. Wonten ing mriki kawula minangka pranata adicara pahargyan Merti Dusun Merapisari ingkang kaping 71 badhe amiwiti pagelaran kanthi pagelaran seni latar. Lan rangkaian acara wonten ing siang menika inggih sakmangke badhe dipun wontenaken pagelaran seni latar saking kanca-kanca New BRS ingkang mijil saking Dusun Merapisari, Kelurahan Ngablak, Kecamatan Ngablak, Kabupaten Magelang. Wonten ing mriki kawula boten piyambak, kawula kalian Mbak Ike ing sakmangke ingkang badhe nderekaken rerangkaian acara ing dinten menika kanthi pungkasan benjang dalu. Saderengipun sumangga kula panjenengan sami tansah ngaturaken gunging panuwun wonten ing ngarsa Gusti ingkang Maha Kawasa. Awit ing karilenggan siang menika kula panjenengan sami saged makempal manunggal wonten ing papan menika kanthi sih wilasa nugraha dalem Gusti. Wonten ing mriki kanca-kanca New Budukaya Rukun Santosa badhe ngaturaken setunggal tarian inggih menika warok alit saking kanca-kanca New BRS. Sugeng hamirsani New BRS sumangga.
Hey.